Alhamdulillah luar biasa malam hari ini kepuh istimewa. Istimewa Pak. No tembangnya ya Jogja istimewa. Jogja istimewa menyesuaikan dengan situasi Ayo, kondisi. Jogja ki saka tembung jujuk saja. Jujuk pancen istimewa lho. Betul. Jogja wis jujuk saja. Betul. Kepuh kuwi pancen ampuh. Nah, ngono. Mulane Jogja kuwi kok istimewa niku kan terkenal sebagai plat nomornya kan AB, Pak. Lho, kowe kok yo ngapalne teko plat nomor bareng to? Loh, sesuai dengan Jogja istimewa. AB ki saka tembung karena istimewanya itu AB adat budayanya. Oh, enek kepanjangan. Ada maksudnya. Jadi nek AB kuwi adat budaya. Mulane plat Jogja plate AB. Lah Kediri platnya kok AG. AG mergo akeh gunung. Oh. Contoh Gunung Kelut. Iya. Terus Gunung Batok akeh, Pak. Hebat. Surabaya plate kok L kan cedak laut. Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut. Mulane Surabaya plat nomere L. Jakarta kok B kan sering banjir. Oh iya ya Mas. Oh, kabeh ki enek hubungane. Ada istilahnya Pak niku sejarahnya wonten. Ponorogo sekarang nyapa Ponorogo plate kok AE. Kan daerah Reok, Mas. Apa Reok kok AE lho? Reok nek senggak piye? AE. Tumon Reok senggak B. Ora tahu, Pak. Gotak gatik matuk, Mas. AE iki saka tembung senggak kuwi. Senggak niku wau. Alek to ganjel. Niku kate. Apa kuwi? Kok kate? Lah to ganjel. Kalimantan, Pak niku. Luar biasa niki. Niki mapan wonten dalemipun. Lho, Pak Lurah. Bapak Joni. Pak Joni. Wah, hebat Pak Joni luar biasa. Timur ning Bergas. Timur Bergas, anteng meneng ya to Mas TB. Kan lembah manah ora tau rasan-rasan meneng saking menenge lho wargane ra ngerti utange Pak Joni piro. Engko tak sampluk rumah aku kok ngurusi utange Pak Lurah. Utange wong utang budi. Ya, utang budi Pak. Utang itu bukan duit tapi janji yang belum terwujud, yang belum terlaksana. Gitu loh Pak. Ning samula penjenengan mesti tatak mesti diwujudkan pada malam hari ini. Ngerawuh ning Mas Rudi Gareng komplit sak cakra budaya. Iki tegese apa kuwi danyang wis ra nagih hutang, wali wis ra nagih janji. Keluar beliau anggene ngasto kepala desa. Betul Mas. Apa meneh wargane sampean pirsani Mas Gareng. Lah kaya ngono. Kok sakmene akeh. Tenan Mas. Pengumuman niki pengumuman untuk ibu-ibu atos nggih nek lungguh ampun dodok. Lah nyapa? Aku nek dileboni kodhok ora. Cengengesan rumahku kok. Alhamdulillah. Yang dinamakan luar biasa kaya ngene iki. Piye Mas? Guyub rukun para warga niki patut dicontoh utawa tinulat wonten ing daerah lain. Lah. Sok kalau mangsane ning daerah liya ning desa liya Mas TB. Karo tangga wi gak gelem nyapa. Karo dulur gak gelem akur, tapi nek masyarakat kepuh hebat kabeh manunggal dadi siji kabeh guyub rukun. Nek desa liya piye Mas? Desa liya iki tanggane tuku gelang lho, atine melang-melang. Tanggane tuku kalung, atine bingung. Tanggane tuku mangkok iki atine gondok. Tanggane tuku ceret lho mencret. Setun saking merine meri karo kemilikane tangga tapi masyarakat kene hebat. Wah tenan Mas aku nyekseni kok iki awake dhewe mung iso ndedonga betul muga-muga desa Kepuh anggone nganakno adicara bersih desa muga-muga wargane sehat walafiat sing duwe penyakit ilang penyakite sing duwe lara ngelu ilang ngelune sing duwe lara panas ilang panase sing duwe lara mata ilang lah dalah iki kok iso ilang penyakite penyakite masaku bersih desa niku hebat lho Mas. Lah iya no kok ya wonten anandofatu minal iman kebersihan sebagian daripada iman. Piye supaya desane iki ketok resik kuwi kudu digapakno Mas TB. Didol dadi lemari, TV, sepeda motor ora ngono. Kowe lek mangan aja entan-entan. Dipangan tah ora tau dimasak. Lah ben resik lho Pak. Ane yo digenake to bersih desa kuwi nek tata lair awake dhewe tata lair dilihat secara penglihatan mata lahiriah kuwi ngresik-ngresik
Apa kuwi jenenge lingkungan. Suket-suket sing anu dijabuti, wit-witan sing rembayung dibabati supaya desane katon asri. Oh, cara diilangi sukertone Mas ya. Diilangi sukertone supaya ora ana suker sakit. Mulane dikumpulne kabeh para warga desa. Iki dikongkon apa? Iki ngono tirakatan sinambi ndonga. Wah, piye to kuwi? Setahun pisan ngeten iki. Setahun pisan ngenekne bersih desa. Iki ibarate kaya reuni. Lho. Sing maune ora ketemu dadi ketemu ngobrol omong-omongan. Sing daleme adoh iso nyedak ketemu karo tanggane ngobrol omong-omongan. Termasuk reuni. Reuni kaya cah sekolah. Lho, reuni iki ora cah sekolah tok. Wong sepuh-sepuh yo perlu reuni. Reuni ku tegese apa? Reoni, re kuwi kembali, uni kuwi omong-omongan. Balik omong-omongan jenenge reuni. Oh, nek re ku kembali to. Re kembali. Nek reformasi, re kembali formasi tatanan, kembali kepada tatanan yang lebih baik namanya reformasi. Reboisasi, re kembali, boisasi penghijauan, artinya penghijauan kembali, noto desane supaya desane katon ijo royo-royo dengan reboisasi menanam pohon. Republik, re kembali publik, masyarakat kedaulatan tertinggi adalah di tangan rakyat. Republik. Remason, alah apa to kok iso tekan cari re kembali. Remason kuwi mesti enek artine kuwi. Re kembali mason ki panas. Terus nek ora percaya nek balik matamu ceken remason lak panas kowe. Kowe nesu terus. Ora nesu piye? Sing tak karepke mau lho nek sukertone dilangi kuwi ibarate kaya bayi sing lagi lahir ke Mas ya. Betul. Nek wis sukertone ilang, regete ilang, akhirnya dadi resik, akhirnya dadi suci. Apakah artinya suci? Susune sak panci. Kowe iki rumasaku mesti mate sukertone sak panci. Angger teko kowe mesti blendes lho. Blendes mesti. Sukertone Pak Sukertone. Rumasaku diilangi ibarate kaya bayi sing lagi lahir, kulu mauludin yuladul alal fitrah, ibarate kaya bayi sing lahir dalam keadaan bersih, suci utawa fitrah. Nah, ngono lho. Ora pengalaman kowe. Pucet kowe lek ngomong. Pucet kowe ngomong ngene iki. Lah sebabe apa bayi lahir? Kok mesti tangane gegem. Lah nek tangane begar ya dalane mboke suwek kabeh to Mas. Aduh. Lah gegem mesti jahitan pitu pamane begar. Sing dikarepne ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi piye? Sebab apa bayi lahir tangane gegem, kae ngono gambarne sipate menungso. Ibarate donya ki arep digegem, donya ki arep diepehi dhewe, kuwi sipate menungso. Pembegar dalane mboke rusak iki ora. Aku ora ngerti lho. Lah sebabe apa bayi lahir cenger kok mesti metu rambuté. Nah, lah ning jero weteng ra ono tukang cukur. Kuwi mung ana direbonding dawane metune kaya iki lho. Mau metu langsung potongamu. Ora ngono sing dikarepne ora ngono. Aku ora ngerti. Kok iso tukang cukur ning jero weteng. Sebab apa bayi lahir kok metu rambutnya sebab itu gen keturunan antara ayah dan ibu menjadi satu akhirnya memunculkan sebuah rambut ngeram barang sing lembut, batuk ngembat barang sing gumatuk, mata ngemot barang sing tumoto, kuping kaku tur njepiping, grono segere wis ana, cangkem dicancang supaya mingkem, janggut dijanjang supaya manggut-manggut. Tangan bosone asta, tangan tengen ge mangan sego, tangan kiwa ge ngrayangi guwa. Guwa yuyu Mas, guwa yuyu ngengesan terus. Kowe ki anggere teko kowe iki mrene ngengesan. Bosone api-api ya. Mulane bayi supaya bayine iki dadi putra sing saleh, putra sing hebat kaya panjenengane Pak Joni, lahir cenger, kuwi langsung diadani kuping tengen, dikomati kuping kiwa. Oh, ngono. Anakmu ya mbok ngenokne. Ora. Begitu lahir langsung tak sikep parat murang toto lho. Lah nyang apa? Nah, urung wayahe pengen duwe anak metu dhewe, Pak. Wah, kowe iki jar rumahku kudune ya bersyukur to. Bersyukur anak itu adalah amanah. Anak anugerah. Apa meneh niki wulane Mas nggih? Heeh. Wulan apa jajal? Juli. Sura kok Sura Jawane iku lho. Saiki Juli, Pak. Iya bener. Maksude iki wulane wulan Muharram nek piye Islam ngarani, nek wong Jawa ngarani wulan Sura. Sura iki apa, Mas? Wayahe ngumbah gaman to. Piye to kowe iki? Oh, nek gagaman ya wis. Kula keris sampun kula umbah. Oh ngono. Sampean
Aku ya wis tak umbah. Keris wis tak umbah. Aku keris ku ya wis tak umbah. Mbah umbah ning ndi? Ning Dang Sewu. Iki ngumbah keris sing endi? Iki lho keris sing endi neh to kowe iki? Kowe mudeng karo jenenge Pusaka. keris. Paham pusaka apa ora kowe iki? Duwe aku pusaka. Nek jenenge ngumbah keris ki nang gone empu sing paham karo pusaka nang gone. Sing kulino marangi ngono lho. Ning gone Dang Sewu ora trimo empu, Mas. Nyapa? Tapi empuk banget lho. Kok sampeyan ora tau rono? Wah, kowe iki mesti iki lho iki. angger teko kowe iki mesti slengekan lho kowe. Mesti celeparake mesti Sampeyan ora percaya lewat Dang Sewu karo dadapan. Kuwi wah tenan, Pak. Cah itu rambutnya dawa-dawa. Aku liwati sapa e? Piye nek nyapa? Mas Tanjung Perak kapal layar. Apa wi? Monggo pinarak barange anyar. Edan. Balesen Aku terus tak bales to. piye? Tuku duku katutan mauni. Apa wi? Mangke kula mriku kalih Pak Joni. Pak Lurah mok gawa-gawa tak Pak suwang. Joni turut Dang Sewu marani Pak Lurah piye? Menehi pencerahan bahwa di Kabupaten Kediri itu sekarang bebas dari yang namanya prostitusi komplek dan lokalisasi. Wah, rono iki pencerahan. Kediri bebas dari prostitusi komplek dan lokalisasi. Betul, mergo saiki zamane online kuwi luwih cepet. Cengengesan iki kok rumangsaku kok Kediri hebat. Wah, aku roh jenenge TB iki roh aku. Apa? Telek bebek. Ora, tembunge bosok. Rumangsaku. Lah apa kowe iki omong apa kowe mau? TB tembunge bosok iki. Lah kok terus online barang iki lho. Ngaten lho, Pak. Saya niki tak jelas nih. Blangkonmu aja mbok copot ibuke ngrasani lho. Piye? Ndasmu kaya bluluk lho. Sing di sing ngomong. Oleh jilbab coklat lho ngarep dhewe. Kok cengengesan rumangsaku. Sampean ketemu aku lagi pisan iki lho. Ngelokne sak penake. Ngelokne sak penake dhewe iki ngono ora bluluk. Apa, Mas? Lato-lato, ngerti ora? Masaku. Oh iki suwawat. Apa? Sirai wong. Tak suampluk pisan masaku alat ya, Bang. Kowe iki ya. Tur wulan sura nuwun sewu Mas Rudi. Ki wulan sura ki wulan sing cocok kanggo tarekat utawa cocok kanggo tirakat. Kok iso, Mas? Loh, banyak kejadian terjadi di bulan Muharram. Loh iya no. Kejadian hebat, kejadian luar biasa, kejadian sing istimewa. Ning wulan sura, Wulan sura apa wae Mas contone? Loh, Nabi Musa terbebas selamat saka kejarane tentara Fir'aun itu pada tanggal 10 Muharram, 10 Asyura. Kuwi ya sura. Nah, Terus apa neh, Mas? Nabi Ibrahim selamat saka kobaran geni sing menyala-nyala kuwi tanggal 10 Muharram, selamat. Sapa neh, Mas? Nabi Yunus terbebas saka cengkramane ikan paus kuwi ya saka ikan tanggal paus. 10 Muharram. Kula terbebas saking kejaran BRI kalih Mekar niku nggih wulan sura, Pak. Kok iso iki lho. Aku nek sura iki BRI ini ora apa-apa, Mekar Mas berminggu e. Terus hubungane kowe karo para nabi ki apa? Lho, lagi keistimewaan iki omong iki nabi Iki para nabi kowe iki. Lho aku termasuk Pak kuwi wali. Kowe iki edan. bapakmu kok iso wali iki lho. Saestu, Pak. Wali songo. Walidi. Oh jeneng Walidi lho. Jeneng wong. Kuwi jenenge. Lah iya wali. Tapi nek kula percaya Pak Lek niki lho kula percaya. Apa? Piyayi Pinunjul. Lho masa? Pak Lek Sunan lho. Lho edan. Kowe seksine, Pak. Termasuk tunggale Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Jenes. Sunan Geseng. Ah mboten. Lah sapa? Sunandir Pak ini. Sunandir, Pak Lekune nomor 1 Sunanto. Kok cengengesan iki kok sowan ning Kepuh Mas TB. Ya. Apa yang kamu berikan paling tidak doa untuk warga masyarakat Kepuh. Nah, niki kula tak namung mboten saged maringi napa-napa Pak Bu. Kula niki namung ngemutke bahwa panjenengan teng niki ngadakno acara bersih desa niki kan minangka ngucapke rasa syukur. Betul, syukur. Awit wis diparingi kenikmatan kathah kalih Gusti Allah. Cocok. Merga panjenengan menika ngetepi darmanipun urip. Lah, saiki aku takon, Mas. Ya, siap. Sampeyan ngerti apa ora? Urip kuwi apa? Urip ya kuwi mlebu metune napas utawa sing diarani ambekan. Bajra Hirawana. Ya Hirawana kuwi lho. Apa kok Rahwana mriki apa ta? Bajra Hirawana. Kuwi apa bojo Rahwana ora ngerti kene iki. Dadi urip kuwi Ambekan. dadi kabeh wong urip mesti Ambekan. cah cilik ya ngerti nek urip kuwi ambekan. Lha kudune. Nek rasa jenteno, ngarep mburi. Oh, masane jenteno.
Sampeyan ngerti dalang lho. Aja mek gondrong rambute nanging pikirane pekok. Sampene dindel wong akeh. Tenan aku cara ora ngantuk tak bacok biasa. Bacokne, Pak. Bacokne, Pak. Lho sampeyan ki minangka patuladane kanca-kanca yoga pesinggian. Sampeyan gak sanggup bacok, kersane dibacok kalih no. No, jek, Pak. Walah, tak kira jek mendem. Gila. Iki lho ndasmu ki lho, Be. Ndasmu diadahi piring ki lho. Woi, ndasmu diadahi piring karo cacah ki lho. Wo iki tak tambulen de bengi yo ngene iki to. Masaku kok. Piye, Be? Apa maksudmu apa? Urip niku napa? Urip ki ya u karo rip. Ngono lho. Urip ki ya urup. Dalang. Urip ki ya dalang apa to ya urip kok urup. Lah ngono kok tanggapane larang iki lho. Oh, sampeanku modal piwulang dalang ku panggone ning ngarep. Iya. Cara bis sampeanku supir. Yoga-yoga kabeh sing nonton kuwi penumpange. Sampeanku dindel wong sakmene kaya kok celometan lambene sampeane. Tapok piye? Rumasaku dalang ambek seneni. Terus aku lek urip ki dudu urup apa njajal aku pengen takon karo kowe. Lah nek ora ngerti omong ket mau ora kok judekne petugas. Kene dekengane pusat trimo dikok ngono. Ya wis aku ora ngerti. Bocah ndase kaya neker kok leh. Kemplinti. Neker meletek kok ya. Lho justru sirah kaya ngene iki gundul. Kuwi kemampuane keluar. Lah nek sing dawa ngene iki pikirane kebuntet. Kebuntet rambut. Sampeyan ku sadar lho. Layak kok. Takon lho. Aku kan mau tolah-tolot kok. Sebutan rambut. Luwe enggak kebuntet nek kulite iki diklontok. Kuwi engko kowe luwih padang mikirmu. Luwih cerdasne malah. Heeh, luwih cerdasne. Ketok sak gulune. Kowe modelmu kok wong loro kok mutilasi to. Lah kowe ngerti ora urip? Wis jelasne iki lho kok. Jelasno apa sejatine urip? Sampeyan sak ora wani urip iki genano penonton ben ro. Apa artine urip? Aja nganti kleru, urip iki kudu mok genane tenanan. Lek kowe nganggep aku kleru, judo kleru tidak masalah. Sing penting kowe kudu jelasne. Upamane lho Pak, nek sak genano oh tak bereki gunung. Masaku kok dalang kok mbok bereki gunung. Ada pertanyaan, pasti ada jawaban. Tidak menyinggung perasaan orang lain. Bisa dipercaya kata-katamu. Jelas bisu dong. Bisa. Nek sampean pengen ngerti artine urip, apa? Kuwi jane sampean kudu ngerti ana ngendi dununging kayugung susuing angin karo banyu Perwitasari sangkan paraning dumadi. Oh jangkrik, lha kuwi lakon sore mau. Lah, sampean kowe dalang apa piye? Sampean tiru-tiru aku, sampean iki jane ora ngerti apa-apa, niru-niru aku sampean iki. Ngaku ora? Wah, dalang ora ndek parikan dhewe. Jangkrik. Dalange masak nurun kowe ben. Nurun aku catetanku ning tas iki dijekuk terus diwaca. Ditokne bengi iki. Wah nang sore teko sore mung kuwi to. Kemana amu to? Lho gen kuwi. Layak tolah-tolah ae berarti ya. Nek kene dhuwure ilmu, dhuwure catetan ilmu bareng wali lah kok catetan utang tok to. Lah iki sing sastra jenggo rong takokne Mas. Apa? Sastra jengkol ndase ya. Sastra jendra. Sastra jengkol kan mangan pete kae mau. Kayugung susuing angin banyu Perwitasari karo sangkan paraning dumadi. Bayu rungokno do. Biasane pelawak lek ngene iki gejala gendeng biasane. Biasane iki. Heeh, karena ilmu sing durung wayahe. Ilmu urung wayahe metu ditokne. Lho tenan lho. Sing sembire ndase iso kemeluk. Halah. Mulane to melu pengajian. Nek prei ku pengajian aja ngurusi koi wae lho. Lah kuwi hiburan lho. Hiburan apa padune blantik koi kok hiburan. Wotongamu. Sabar. Pokoke dalu menika luar biasa. Mas TP uteke encer. Saking encere ben isuk metu kok kuping. Alah kuwi kopok. Kuwi ora utek ya Le kok ya. Ayo Ndang. Lah, kenano. Sampeyan nek pengen ngerti artine urip jane wis diwarai kecilik liwat ngaji. Ngerti ngaji ora? Ngaji. Ngaji sapa ora? Iya. Piye Desal? Piye? Ngaji yo ngaji, rumahku kene iki yo gerang rumahku. Aku biyen yo sekolah ning madrasah rumahku. Cilikane yo tau melok TPA yo coba seneni kok iso. Loh, iki biyen paling SMA-ne ning Man. Ning Man ra tau mlebu Man iki kancaku. Akhire ning Man bakul lombok kancaku Man kae. Mane madrasah aliyah, Pak. Walah rumah sakit jenenge wong. Ngaji. Mulai saka huruf alif fathah A alif kasroh I alif domau. Alif fathah alif kasroh alif domah. Nek diwaca A I U artinya aku iki urip. Gak paham dalange radong. Catet nek ra iso catet aja meneng ae.
Jatuh harga dirine dalam. Sampe lu kebuntut rambut iku lho mari lolak apa lho. Ngono pengen rabinah iku lho sampean. Mbok dip. Sapa kuwi ora dudu dalang sing iki kae. Oh, engko padha gondronge tapi dudu iki. Beat sok ndias. AIU. Aku iki urip. Oh, kuwi. Lah, wong urip niku asale saking pundi Mbah Yai? Urip kuwi asale saka bak fatkaba, bak kasrobi, bak ndomabu. Lah dalah, bak fatkah, bak kasroh, bak ndomah. Nek diwaca babi bu artinya bapak rabi ibu. Lah dhuwur ilmu. Percaya ora? Masalah bapak rabi ibu. Bibu nyolot pucet dalange nyolot pucet to mungsu ikrok loro pedhot ta pasire. Aku kok rong teko kono ta aku. Ora mudeng kowe. Nek guruku kae piye to Pak Yai nek mulang aku ki. Kados ngaten nggih Rama nggih. Heeh ya ngono. Dadi wis paham ya. Aku ngerti nek kowe iso nampa. Nampa. Krungu ora? Aku kok rong teko kono. Rambutnya disisihne ben krungu. Kuwi babi bu. Bapak rabi ibu. Bapak rabi ibu. Terus lanjute ngongkon ra tau mbayari. Mas aku. Lah engko tak goleki tak catetane ngono lho. Ilmu ki ngono dinemune kanthi laku. Pikir bacutane terus babi bulah. Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Tanda tanya. Lah iki. Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Tanda tanya. Dadi urip kuwi diwiwiti saka tanda tanya. Jawaban iso ora? Sik to, artine urip mau. Aduh nyolot pucet, Be. Diwiwiti saka apa? Tanda tanya. Lah, sampeyan ngerti ora urip diwiwiti saka kapan? Lah ya kuwi. Urip yo diwiwiti saka tanda tanya kuwi mau. Wis ngene kok ditanggap larang-larang ini. Kenapa iki? Apa? Urip. Kowe rene yo. Rene yo. Mas aku. Iku lek nek dagelan pecah biasa rumah aku. Kowe rene yo. Kenal ora nih? Mas aku jarak epic kuwi iki. Apa kuwi mau tanda tanyane apa? Tanda tanyane karo jelas. Iso jawab kuduan iso takon iso jawab. Kono ben kenal. Iso gelar iso gulung. Iso adol iso anu sadol ya iso tuku wae. Jangan menjebak ya. Kowe gawe sampe enak ya dhewe. Kowe diwalik ya bosokno lho kaya. Dadi urip kuwi diwiwiti saka kapan? Tanda tanya. Nah, hurufe kuwi tak fatkata tak kasroti tak domatu tak fatkah tak kasroh tak domah nek diwaca ti tu artinya urip kuwi diwiwiti saka ta kuwi balita ti kuwi nganti tu iku tuwa. Tati tu balita nganti tuwa siklus kehidupan sing dijenenga urip. Lah wong urip kudu golek gendaan paham ora kowe? Ya, sabar mas, sabar mas, sabar mas, guyon lah, mas, aku guyon. Wong mek golek gendaan lho, kancane di. Mas bersamaan mriku mawon. Aku ora sungkan mas, sungkan karo Pak Lurah Joni Hunter iki lho, sunan. Mas aku wong mek golek gendaan arep nyalahke kancane tatitu. Mas aku rumangsa urip kok tatitu. Ya ora sangkrungane gurem ceceker. Ayo jajal ngene sikilku nang ndi ngene? Sikilku nang ndi? Manggawa kok tanggung jawab. Kok omah nggawa lho. Sikilku nang ndi sitoke? Mek arek sitok iki lho. Aku nek betul sikil ilang tak bacok kene. Tak goleki sini sikil. Oke. Lho. Mas aku dalang kok arep mbok gandeng sikile lho. Dalang kok kelangan sikile ngeprak terus piye? Kok terus tek. Yo nganggo sikil sitoke sing ampluk pisan rumah aku. Sinambi kalane nganggo. Lho iya no. Gliak-gliak waton kecandak gremet-gremet waton selamat. Heeh Mas. Ana Angel. Trotak. Tapi itu. Enggak kae. Oh
Iki omongno pisan, tati itu ngono. Kan Awapuk pisan engko. Nah iki ya jelas wis paham. wis paham wong akademis isi Mbak ya. Nggih. Isi pinten wulan? Isi sekolah Oh, institut ta. seni Indonesia. Ya, anu kersane warga masyarakat Kepuh pirsa asmanipun Mbak sinten panjenengan? Nggih, kula nami kula Angel. Angel. Nggih. Wah, iki sing dienggo sing gak Angel to, Angel to. Ganjel. Ganjel, Ganjel niku ganjel. Ganjel. Saking saking pundi? Saking Kula, Nggih. kula lokalan mriki mawon. bar anu sampai rejo saking lokalisasi pundi? lokalisasi Lokal aku. Oh dadi Kediri kene Mbak sampean. Nggih. Ya ning Kediri ku mbok nek mulih ku mulih dhewe wong cedhak omah. Lah tak diterne wong liya beriku nyapa to sampean. Sopo? Sing ngeterne sapa? Numpak Grab bengi-bengi. Heh. Tak pani Mbak Angel kali sinten lho. Mau weneng ae to Mas. Lah aku tak delok kok guri kok. Wah, gondrong iki sapa bet iku. Sapa iki? Sapa iki? Tibane aku ngerti wis Sapa iki? Lah iya sapa iki ya? Sik sapa ya wong e? kowe tak biandem biasmu kowe. Patrick. Wih, GR lho, GR. GR dalange. Saman ki kok saman iki kok ngono to? Kuwi jenenge sapa? cucukan tumbak iki ya kuwi. Tumbak cucukan. Nah, Kowe lambe turah kok pangga mok gawa to lambemu turah iki. sampeyan nek Mbok ora diguak sitok to lek pancen turah iki. nek ora rumangsa iku aja nesu, aja nes to susu ngono ae kok. Nah, ngene iki. Ngene iki berarti aku apa? Wonge aja Lek mumuni nesu. piye? Lek mumuni Aja piye? nesu to. Susu. Nah, Aja nesu to, Mas ngono lho. Mas. rumah saku kok iki mapan ana bersih desa. Bersih desa. Ora usah ngomong nih susu ya. Napa melih kepangge kalih Mbak Angel? Loh, Angel di nggih. samping pesinden ugi menika termasuk dalang. Masa isa? Lho, pripun to sampean? Lah kok malah kowe ngerti? Lho, pripun lho. Aja-aja sing gawe wig ngeterne rambute dawa kowe. Kita Wah, potonganmu. Kula mboten nate ngeterne namung nyiliki cempala. Ora cetha ben ngaturke lelagon, Rumah saku. Terus kok aja lali. Mau ana sahabate Pak Lurah, Sinten, Pak sinten? Bu Hajah Yekti. Bu Hajah Yekti. Mengko. Bu Hajah. Nggih dalu. Bu Hajah Yekti menika piyayine. Gapisanan Bu Hajah Yekti anggere roh dagelane hawane kudu nyangoni. Potonganmu lho terus apa dalange ra disangoni kok ya. Nendi korekku be, korekku nendi be. Kowe mesti lho kowe anggere rene mesti nyolong korek lho iki. Nembang sing apik nduk buat warga masyarakat iki. Pelok ya. Pelok mawon. Menika lek upama kena krenteki penggaling ngoten napa nduk? Ning kene pundutane Napa niku? Lek Slendro eneke podang kuning eneke. Wis Slendro diaturne Slendro. Napa podang kuning mawon? Menika mriki pundutan saking ngemplak ngampel papar Kediri Pak Slamet CS. Oh. Wah. Wayangan menika kalau wau ndek siang nggih, ampun wonten nggih. Apa nih? Wayangan Mas Rendra sing asta nggih ndek siang. Mau Wisnu. Mas Wisnu lah nggih, Mas Rendra ya beduk nul pas puyang. Lah kowe iki jan rumah saku. Wong Megor Marta Endo Jaya Klipat ki ya kowe kuwi. Wah ndek siang pah golek-golekan nang tiga enek lah turu nang gubuk. Saku. No. Yo bawanono B. No. Najan wujute mung peksi. Sing bawa kula napa sampean? Aku ki nyontoni example. Nyontone kaya ada cah belajaran. Kok kowe anu ta, kowe prof ta? Lho kene iku dibutuhne wong akeh kok ya mesti apa-apa iso to. Kowe iki jaga kesehatan ya lek nganggo aku. Awakmu jagane sing apik kowe dibutuhne wong akeh. Rencana arep digantung. Enggak, arep dibeleh. Endak. Ya. Nah, dindingane lho. Kaya ora. Ora noni, sing ninting ni. Ayo ni no tak kon celentem. Ya gone Pak Gareng, iki sing paling alim kuwi Pur. Ya cuma ndek wingi tok kilaf. Ora kilaf, malah alime ketok lek ndek ingi. Kancane bergas dheke sujud salat ngono lho. Kayak mari wayah wetone lho piye ora apa-apa. Ngepasi wetone ndek. Pas wetone. Kowe kupingmu ya krungu ta kaya. Ya. Nah, ayo cekel-cekel, ayo. Tangane lho. Mbok nyekel judo iki. Dudu muhrim ya, dudu muhrim. Sampean iku ngerti hukum panggung apa ora? Apa hukume panggung? Nek panggung tengen kotak iki sak mrene, iki weke dagelan karo pesinden. Oh, no. Nah, nek sampean kuwi urusane aja pesinden, sampean iku ngedepo debok. Iki urusane dagelan.
Ngono. Bebas sampean los-los sampean gocoki bebas. Nek sampean pengen ning melu-melu aku tak ning kono, bayarane tak peke pisan. Potonganmu. Ah, gelem apa? Mumpung aku wis bon separo iki. Cuma saubon separuh. Yo. Nadyan wong waras sing kok nyekel debok. Lho. Ngene kok wong waras sih lho. Piye? Ya jilah wong gendeng to. Lah kok iso? Lah dicepai wong ayu-ayu nyapa kok madhep debok. Wong normale ngawasi iki, Pak, ora kok madhep debok. Apa sesuk kene diganti sindene kene? Alah malah meteng malah. Ora cetha ya. Ayo, Be. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Jane suarane ya kaya buta kemlelete ora umum. Ora usah ngrungokne gurem ceceker. Wong kuwi sing ra seneng kuwi ora kurang panyacat, wong sing seneng ora kurang pangalembono. Bener. Wis anggepen kuwi kaya kucing sing kerah. Kucing kerah. Nah, Oke. Sito, Angel ki, Angel kowe mbolon ndi to, Nduk kowe? Lho, Masa bola sing menang kok. anggap apa tapi kayak kucing kerah. Heeh lho. Pantesan omahku kan gerih mateng tungul. Sapa kuwi? Kucing. Ya iki sing diarani kucing gareng ya iki. Garong. Wis tanggo mulih kowe sesuk tak cegat ning kidul kono kowe. Lah apa aku ora mulih arep dicegat? Wong aku sok main ning kene neh. Aku ro mobilmu tak gembos tak ilaki bane. Wah, ngenyek ngebis Pak mobil. Kowe ngebis ora lagi? mampu kowe. Pagawe taklining pronto. Iya, mau enak dadi dagelan iki semua. Kawanan Mas, ora melok Dalang apa? Diajeng ayo duduk ning gone taman. Wong kuwi asline arepe nularne gudik lho. Loh, diajeng Angel. Nggih. Tak sawang kok ana reca kang apike kaya ngene. Ayo coba dicaketi rek diajeng iya. Nyuwun pangapunten recane badhe numpak ndas. Reca iso omong. Kowe tau ro reca sing kedadian Candi Sewu kae ora? Nggih, anu Kae lakon. dumadine saka sapa? Roro anu to? Roro Janggrung. Jonggrang. Roro Jonggrang. Nggih. Kae saurung iso omong ora? Saged. Lah iya, reca ki berarti iso omong ora? Saged. Ora iso ngono lho. Lah iya ora iso. Yo judek ta gitu. Be. Ayo Bi. Halus manis nyang Pangapunten Doro. Apa? Ketawisipun kok recanipun cetipun kirang anu. Elek. Walah ra omong ket mau. Anu iki ana sing grupe tak line matane sik. Teangkrek rumah aku wong tuwek arep mok galah tak soamruk kancamu aku arep mok tlerengi raiku. Mbok sekali tempo Banyol ki mbok golek bahan awake dhewe. Nek pancen kowe kendel tenan mbok yo tetesono motomu anggel teko. Ben lucu. Rencana Kok ndadak netesi motone kancane iki lho. karet gelang rencana. Karet gelang dibong terus tetesno mripat ngeten iki. Nah ngono. Wong kuwi nek sok-sok kuwi awane kok kudu nesu kuwi biasane duwite wis entek. Ya, aja ora usah gumun ya. Kaya aku karo Yuda iki ora mungkin nesu ya. Awake dhewe sik durung alos. Pak Doni bolo dhewe kok. Titenono sok kapan ya tanggal pira ya aku lunga karo kowe. Alah, tak batale sesuk. Titenono adoh parang ya kuwi awake dhewe jandon aku. Rumah aku. Lunga ning Sumatera kapan awake dhewe? Pokok bulan ngarep iki pokoke. Titenono tak ilangi sikilmu sitok. Kowe ning pesawat ben ingkling terus kowe. ngancam deh. Ngancam. Maka Dok, ganti sampean. Gini sampean, Dok, sampean. Aja gelem. Wong lanang bawa asine ra iso ngentekne nduk iki asine. Halus, Dok. Alus manis tur merah. Modele kaya plonto alus. Mriko Pak sing dereng mriko lho pojokan. Bayi krupuke masalah. Ya, gede-gede Mas ya. Heeh. Mergo ge nutupi daginge sing cilik-cilik. Pecel kok daging gitu. Dagelan keluwen ya ngono kuwi. Nek konsumsi liwat ya diwaloki. Asine luwe kuwi. Kula pecele sedik-dik mawon mriki. Upama kelakon aku sesandingan karo awakmu, kowe njaluk apa bakal tak turuti diajeng. Ha iya. Pun ingsun kuwi salah sawiji ndak.
kuwi salah sawijining nalendra kang berbudi bawa leksana apa ae bakal tak pinangkani Ki Ajeng. Iya. Sindene kan mbok ditekek lah. Aku ketoprak apik-apik kok. Nah, sineksenan bumi langit yen kakang kuwi wong kang sugih, sugih bondo, sugih bandu. Yen kowe pengen bandusa, jekuken ning kono Ki Ajeng. Bondo bandu kok bandusa nggih ngadahi kowe sajake kesusu apa piye to? Kon golekne bandusa iki. Mati kuwi ora nunggu enom, ora kok ngenteni sampe tuwa. Betul. Sok-soki aku enom sampean tuwa, aku sing mati ya durung karuan. Sampean tuwa, aku enom, sampean sing mati sik ya durung karuan. Titenono. Sampean karo aku, sok ben sing mati dhisiki pur, ya Pur ya. Nah, betul. Ora melok-melok barang mbok katune. Ketimbangane ngono. Wong cah loro iki lek jejer ya kaya latu-latu kembar ngono. Lah kok lok-lokan. Bocah rupane kaya nakula karo nang kidul kok. Mas aku. Mangga ndak sampean meleh. Wis suwe nduk, ayo. Wis suwe. Wis suwe Loh, alah. Wis arep golek utilan kenur. Among ge apa? Lu mancing. golek isi poda. Dalang bengi kok disuguh ndok toh. Terima kasih. Rupane ayu, suarane apik lah tenan J6. Tenan degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge yo sing ra pengin ngethok, lencir kuning merak ati sapa wonge yo sing ra pengin nyipok. Tuwi Pak Benane. Puk. Katut sauntune. Jane sapa? Ngono kuwi diarani tembunge ora bosok kok. Anak muda. Anak muda biasa, Pak. Kok muda loh? Loh, bercinta itu harus dengan cipokan. Oke, mudah-mudahan kamu. Padahal TB lo 6 tahun setengah gak sikatan. Windane ning untul lak kau wentel. Iku dikerek ning roti kaya bluben. Masaku Ibu. Yoga seneng ya kaya bunga. Bener kuwi? Nggih. Ya. Ibu bunga ing atiku. Ibu bunga yang hatiku. Nyanding kowe marai kowe iki aja rono lho. Kenal. Cedak uber kenal. Tak titeni Leno Pangendamu sabetake Siti Bandolo ambiar wandamu. Salahe cedak karo. Kowe iki pelawak apa cakil to jane. Sumbarmu kaya buta cakil. Model kok. Tak ingete dene bengok mesti ketok. Nyanding bisa. Endang. Nyanding bisa. Lah dalah. Oh. Tong. Entekno ki engko di apa mudune ning sampah. Nyanding bisa. Ya, ayo terus Nduk. Nyanding bisa. Kuwi jane mikmu piye to? Dung. Tambah ini bisa nyakil lho. Nyakil Pak, piye to? Anak bayi Jim kok. Budang.
Janaka, ora apa-apa lho iki dadi Janaka. Janaka niku. Anu Cakil Idono Nduk. De tadet, de tadet. Wes, janokane wedi lho. Kita Cakile kok nafsu. Cakil kok ngono kuwi lho. Ya ora cakil nek kuwi. Nyangkrek. Nyapa? Ora diumbah pirang taun iki. Ora cetha. Esuk awan ning omah wis ora krasaan. Ya deh. Uyunan anggolek sing sayang. Mubeng esok awan podang kuning diaturke yo Nduk. Yo yo. Kakepandan Ramil, udang kuning Pak. Pak Slamet, Papar. Udang kuning. Papar Kediri Pak Lurah oke coba kalau saka jero ya wong podang kuning
Saya out Ya. Oke, matur nuwun pina rebiyen. Terima kasih, Angel Meladiana. Lho. Angel Meladiana. Tak yuda. Hai nggih. Iki ana genduk Niken Salindri. Siap. Ben jumeneng kok aja lali Bu Hajah Yakti diatur. Bu Hajah Yakti. Ya. Nggih. Ning Tasik Lelenggan. Tasik. Nggih, menika ya mitranipun to kancane Pak Lurah, Pak Joni. Ya jebul ya juga sahabat saya. Lho, aku wis kenal suwi. Nggih. Kalih kula nggih kenal dawangu Bu Yakti. Lho masa? Halah, niku ya. Nah, coba diaturi tindak rene karo Niken jumeneng ya Cahyu. Ya, Niken jumeneng. Bu Hajah Yakti tindak mriki. Ana menika saking apa disepati apa dhewe KWG. Ya. Apa? Gawe spot. G. Iki ya apik lho, kreatif lho, pelawak gelem gawe spot ki apik. Nggih, sae. Ngomong jalukmu piye? Tak turutane, tak usahane. Aku ramasa yen kon Hajah Yakti. Mereka mantan ketua Kadin Kediri. Juga pembina UKM Mandiri Cak Bagus. Nanging apa alasanmu aku kowe luwe milih dhek kowe ninggal aku ninggal atu kurang apa aku metahanke kowe malah Oke. Selamat malam Bu Hajah. Cedak-cedak be Hajah lho ya. Hajah. Nggih, sugeng dalu Ibu. Nggih. Nggih, panjenengan paring asma Ibu Hajah sinten? Bu Hajah Yakti. Ibu Hajah Yakti, pidalem saking mriki. Loh ya ini. Oh, dari sini. Dia nek rokok Tajimas lah beliau ini yang punya. Tajimas sih kagungane nggih Bu. Wah, Jenengan iki hebat Bu Hajah. Wah ngerti munggah panggunge gelang ali-ali dikekawap. Tak soampluk lho be kowe kok. TB. Mesti kok menjeru Sabar Bu Hajah, sabar nggih Bu nggih. Bocah kok Sabar. Wong nek apik pancen kathah setan sing nggodha, sabar Bu. bocah nek kulino gelangan karet ki ya kowe. Ayo Pak B, jenakal ya. Menika Ibu Hajah Yakti menika rumiyin ketua Kadin Kediri. Ketua Kadin Kediri Mas TB. Menika juga pembina UMKM Mandiri. UMKM Mandiri. Terus Pak Lurah juga. Hebat. Mungkin ada informasi utawi dawuh-dawuh Bu Hajah Yakti paring dawuh monggo. buat warga masyarakat semuanya. Buat warga masyarakat. Iya, karena ini LPG rada angel Bu. Iki jebule sing ngurusi LPG penjenenganipun menika Bu Hajah Yakti menika. Jadi Jadi kula pesen sitok LPG, kula nggih ngebong ndase TV niki. Wong kan mau senus. Ora lho jane rombongan yoga cacahe pira segone kok gak barbar iki. Wong sitae jatah piro jane iki? Kok Laden riwari ngetokne sego. Wis Ibu ben paring dawuh sik. Nggih, monggo Bu. Monggo. pakai bahasa Indonesia apa? Pak? Indonesia saged Bu. Los Santai mawon. basa Jawa saged, basa Indonesia boleh. Nggih.
nyuwun pangapunten buat ibu-ibu semua kalau ada kelangkaan LPG nggih. Sebenarnya alokasi dari pemerintah itu tetap sama LPG-nya. Jadi saya kan agen LPG 3 kilo untuk wilayah Kabupaten Kediri. Jadi mungkin karena musim kering ini ya, agak dingin, mungkin peternak itu apa? Pripun? Kirang banter Bu. Kurang banter Bu damen iki Bu. Kurang keras. Kalih mawon. Piyayine swantene pancen alon. Nggih piyantune alus kok gunemane iki lirih. Piyayine alus kok. Tapi radi ngoyo sedikit mawon. Jadi begini ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas, bapak-bapak, mohon maaf atas kelangkaannya LPG. Sebenarnya LPG 3 kilo itu alokasi dari pemerintah itu tetap sama seperti hari-hari kemarin. Nggih, sama, tidak ada pengurangan sama sekali. Jadi tetapi mungkin nggak ada droppingan ya. Biasanya kalau hari Minggu itu di drop. Kita biasanya hari Minggu atau hari besar itu di drop. Untuk kali ini nggak di drop. Tapi mulai dari 2 hari kemarin sudah mulai di drop insya Allah. Mulai hari ini sampai besok nggak akan ada kelangkaan LPG lagi. Alhamdulillah. Angel golek. Jadi selalu di drop nggih Bu. Podar TB iki awake ngedrop. Insyaallah. Tapi mulai memang besok aman. Anu nggih Bapak Ibu. LPG 3 kilo itu kan untuk ada subsidinya. Jadi untuk fakir miskin yang disubsidi. Mohon Bapak Ibu yang ekonominya itu cukup, jangan rampas haknya fakir gitu. Itu untuk orang-orang miskin. Untuk orang-orang miskin. Bu, Jadi sudah disiapkan untuk kalau alasannya biasanya ibu-ibu kan kalau yang 12 kilo itu berat, nggak kuat ngangkat gitu. Selain berat juga mahal Bu. Enggak kok. Ada yang yuda nggih. Aku Mereka kaya penjalipun Bu Haja Yakti menika panjenengan ya ketua DPP WAPI. Jadi Ikatan Wanita Pengusaha Indonesia. Wanita pengusaha. Pengurus. Wanita pengusaha. Sudah ada yang 5,5 sekarang sudah mulai disiap-siapkan. 5,5 kilo itu jadi ngangkat aja tangan saya aja ngangkat 2 cukup. Wes masak wis ora bingung. 5,5 kilo ada ya? Ada. Anu mbok buat biar enggak kaget tuh mbok besok sekali-kali kan punya agen mbok dibagikan warga Kepuh minimal 10 atau 20. 7 begitu nggih? Boleh, yang 5 kilo boleh. Cocok Pak, mau dibagikan gratis LPG yang bentuk. Kowe aja lancang kowe. Gundul lancang. Pangkalan. Kowe lha kuwi ning subsidine kok ya. Subsidi ya. Masaku. Iki, monggo dilanjut Bu Yakti. Lanjut Bu. Tadi suratnya udah dari Bu Gubernur udah saya sampaikan kepada Pak Dalang nggih. Oh, makaten. Nggih. Jadi untuk yang pegawai negeri atau apa itu tidak diperbolehkan untuk pakai yang 3 kilo. Oh. Ya. Aku aman berarti aku. Aku aman. Untung saya nyoba sosialisasi nggih. Nggih. Tapi lek terpaksa yo. Nggih, anu nek kentekan Bu, Kok mboten konangan. Nggih. Bu, sebetulnya itu untuk para pakir, jadi untuk pegawai negeri tidak boleh. Ngaten. pegawai negeri ya. Nggih. Mbak Niken, iki Mbak Abu Haja diaturi tetembangan. Ini kan apa Nduk? Apa Bu? Duet kali Mbak. Mungkin ada permintaan tembang Bu. Permintaan request duet boleh. Napa ningali gas nggih mboten napa. Pokoknya kalau datang ke sini niku bloko mawon Bu. Kalau badhe ngendika niku ngendika napa, nek badhe nembang niku tembange apa, nek badhe nyawer pira. Kowe tak TB, kowe kan medhun didoni Pak Joni lho kowe engko. Rene iki matur nuwun kok. Bocah urung tau dislentak sapi iki ya iki ya. Sabar baca sabar. Kalau transfer tengene Mbak Niken kersane ngedum. Alah bablas Bu. Sabar Bu, sabar. Napa Bu lagunipun napa Bu? Manut, ini kan apa Nduk? Manut panjenengan. Kekinian juga boleh, keduluan juga boleh. Nemen nggih Bu, tanah Nawamen kok Bu Haja. Nemen lumayan. Ayune Nawamen ayune. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun nggih Bu. Tembange nemen diaturke muga-muga sukses selalu Bu Haja Yakti. Amin. Muga-muga berkah selalu memperjuangkan masyarakat untuk sukses. Nggih.
Ya, sama Mbak Niken. Sama Mbak Niken, Bu. Suaranya agak keras, Bu, ini. Badhe nyekar. Alhamdulillah.